kowe sing jeneng Setyaki adine Prabu Balada. Yo dasar Woronyoto. Kowe Prabu Dewaratmu kok ya. Di Prabu Baladewa aku wegah mungsuh karo kowe. Ora perlu gepok koncane kowe Prabu Baladewa. Setyaki ayo nono. Wah, jelek urip gigit sing mau ngampit tatas jagamu. Oh, wah. Wah. Oh. Laing bumi blis lanat parat menungso ra tataran dasar wak ratu apais buto nek kepepet terus ngot jari udom munduro munduro tak rajang iki. Harus maning jajaranat parat kowe dorat muka dasar ratu rupamu buta gelut dan kepepet terus nyolot ratu gragas ayo gage cokotan Prabu Balada. Wah gugu arepe dhewe
yen kowe kepengin njaluk kaya adimu Setyaki gigit sing wong ape tua menungso ratatan cecer itu kak mudatmu. Ulu mutar wajah Balada lagi ke aku mungsuh karo ratu kok rusuh tandange. Wajah bolo gendera Candra Geni digulung nekuk penjalin dunduri wae. Kandani siji pernahe awet awet lamun sinarno sanes sing marcapada kena den mestani ing jagat sonya ruri ya ing lokantara dumunung ing wuger tengguru puncake ngaldoka ing mriku gumelar kayanganing para jawata ing basa arga maya den mestani kayangan arga dumilah yang tejo moyo yo kayangan suroloyo inggih kayangan jonggring saloko. Nah sinento ingkang dados kegunungane kang renggani ing Guruloka wenangawa wisik sang Hyang Nilakontra Hyang Caturbhuja Hyang Girinata Hyang Sangkara Hyang Gawinda Hyang Jagat Pratingkah nanging kondang ingrat awa wisik sang Hyang Bathara Guru Dusmana Hyang Jagat Nata nuju miyos siniwaka lenggah ing bale marju Kundawanik dene ingkang kepareng ngarsa tuhu menika jawata ing suduk pangudaludal nenggih Bathara Narada ya sang resi kaneka putra kaleres kadang werda kinarya tuwangga tetinggiing para jawata tridasa watak nawa
nalika semanten nampi suwanipun Sang Wahyu Widayat mila daya-daya den dangu dadya mangkono pangodas maraning dereng kang dereng kawedharin lisan. Kakang Naruto
Goro-goro ingkang tumanduk ing kayangan Jonggreng, saloko jebul menika wonten suwanipun Widayata inggih Widayat kakang. Prakencong prakencong warudoyong. Pak pong kali cude sapa sing gawe? Kalurahan sabdanipun Adi Guru mapan kula ugi sampun tanggap dhateng gregetipun Widayanto. Ingkang menika prayogi lajeng dipun piji mangarsa. Inggih kakang Widayat. Tanpa pepindhan bombong ing tias ulun labet jeneng kita wis tanggap marang gregeting ngose ulun. Lan marang kahananing Janaloka Widayat. Yekti ulun wis uning ngomongguh apa to ingkang dadi tekad kita. Sakti kepingin ngudhakake urip kita sawutuhe kanthi asasira wahyu. Mung wae ngene ngger. Kita kudu pratitis gon kita bakal golek dunung lan papan. Mergo lamun kesluruh dalan kita mboya bakal bisa ngruwat jagat saka memala. Nanging tiba kosok balen saiki bakal ambabar angkara gung. Mula kita kudu ngerti sangune minangka sarirane Wahyu Ratu. Mergo wong ingkang pinitaya dadi ratu mun ora gampang. Krono ratu muno beda kelawan kawula. Yen kawula iku nang ukura kodrate, nanging yen ratu iku wong ingkang sinampiran pakaryan. Mula kita kudu ngerti apa karyanira ing jagat. Uga satriya ingkang kepiye ingkang bakal dadi kandhange utawa bakal dadi wadahe Wahyu Widayat. Kaluhuran sabdanipun Hiwang Adi Wulun. Anggen kula makarepi tanah sanes Kejawi, namung anggen kula badhe setya bekti dateng jejiban minangka jiwaning satriya. Sasaged saged badhe nata negari miwah tentreming jagat sak isinipun kanthi srana satriya kala wau kedah pinter. Mboten namung pinter ngasta ing keprintahan nanging linambaran tata krami. Nanging satriya ingkang saged nindakaken dharma kanthi tulus, mboten umuk sesongaran, mboten aliting manah ngadepi dhateng ewah gingsirin kahanan. Yoyo Widayat. Lawan mengkono ulun sarujuk tuntunan para satriya ing jagat iku supaya ngedohi marang sifat wengis lan aja dadya semenang-menang krana jiwa satriya mulo kudu bisa memulya para kawula. Sarta ngentas panandanging wong cilik. Leng-lenging driya mangung-mangung kanduhan rimang lerleno tanpa kanen. Yen tan tulus mangku diahutama. Sanget ngaturaken gunging panuwun pamecuting sabda paduka pukulun dadosa sanguning lampah kula ingkang mekaten keparenga lajeng nyuwun pamit lan nyuwun tambahing pangestu pukulun ingkang pratis nggon kita golek panitisan pukulun narada kula nyuwun pamit nyuwun pangestu. Ya ya ngger ingkang pratis ngati-ati ya ngger. Kakang Narada kemawon sampun ngantos negaken dhateng Widayat. Kula aturi ngawat-awati dhateng Widayat anggenipun pados panitisan. Oh inggih Adi Guru nggih. Ingkang mekaten nyuwun pamit Kakang Narada rahayu ingkang pinemu raharja kang sinedya. Thank you.
ingkang wonten wono serang boyo. Nadian papat papan gawat kaliwat angker kepati. Parandene kono ana titah ingkang nedeng masing asamun ngisep sepining spono nenggih pananggak Kurawa. Kadang noto ing astina satra ing Banjar Jungut Raden Arya Dursasana. Trimah miler saking praja manjing wana serang boyo amangun topo medis dakep saluku juga hidupin tekat aluwung dadin tiping yomani lamun datan kasembatan sediani denirong gayuh wahyuning ratu bila datan omo mokal lamun wohaken pra pangaribowo dadak sekolo praptane sang pandyo betari durgo anggugah denirong mangsah smedi kagiat kadoro wekasan sang Dursasana. Sinongwati jagat kinari amung mbak lumembak ombak ing samudra denjeng-denjengan oh. Lae-lae kayangan dandang mangore panas perbawane ora lido ujare wong adap lo jebol ana titah ingkang ngetekake topo ana ing alas serang. Ora nyono jebul putuku pang nenggak Kurawa Dursasana iki. Inggih, Pak Bekti kula kunjuk pulun Pandya Betari. Ya ya, tak tampa Dursasana. Aja kaget lamun ulun gugah marang nggon kita tapa. Banjur ana wigati apa lan kita darbe penggayo apa Dursasana. Inggih, pulun. Wale-wale menapa? Sak bibare pun lampahan trajan utawi timbangan kadang Kurawa ingkang sami kontal kaprapal kindang kapracindang wonten ing jaban rangkah samenika sampun sami mukti wibawa jumeneng ratu kadosta
Nyai Bugodento samenika sampun mukti dados ratu ing Turiloyo lajeng Gertopati Warsaya pati Warsaya Windandini Naranuwenda Kundaka Bima muka wah sedaya sampun mukti dados ratu sedaya samenika sampun mukti wibowo namung kula piyambak ingkang dereng saged dados ratu monggo kula menika panenggah ing Kurawa adi-adi kula pun sami mukti kula kok dereng lingsem kula pukulun lingsem monggo kula nampi wangsit bilih dewa badhe matedhaken wahyuning ratu sinten to ingkang kadunungan badhe saged nurunaken sejarah ing ratu ingkang binathara menika pukulun pramila reh ning paduka pukulun sampun gugah anggen kula tapa keparenga paring pitulungan kulun langlanging driya mangung-mangungkung kanduhan rimang lir lena tanpa kanen dan dulu somanggo tiahu tomo om dursasana rene kepiye wae dursasana wis tapa mula aja semelang kulon sedya paring pitulungan aduh matur sembah nuwun kulon lajeng caranipun kados pundi nger kalenggan iki jawa to bakal matedhake wahyuning ratu ya kuwi kang aran wahyu widayat mula ulun bakal munggah ing kahyangan nyuwun ana ngersani pukulane wang jagat Kirinata Wayu Widarat bakal tasuwun. Tunggun sawetara ngger Dursasana inggih inggih ngesaken dhawuh pukulun. Sang kapirangu rinanggul kinempit kempit ang yen tak dosang retnaning bawono lae nganti gawe kaget ing atiku jroning aku ngambah antariksa sedya swana ning kayangan Suralaya. Lah kok dadi aku kepethuk cahya biru moyo-moyo mung kok cahyane sumunar. Tejane mandher nanging eloke kok ora mblerengi. Batobat iki wujute apa? Nanging pancen kowe bisa tata jalma gage kowe waleo. Sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksaminipun pukulun pandya Betari Durga. Lho, kowe wis ngerti marang ulun? Inggih, nadyan paduka lenggah wonten kayangan Dandang Mangure. Nanging kula inggih sampun nuninga dhateng paduka. Pukulun pangabekti lula kunjuk. Iya, wis tak tampa dadekke bombong tiyas ulun banjur prasaja wae. Kowe kuwi sapa? Inggih. Waleh-waleh menapa kula menika utusanipun pukulun Sang Hyang Jagat Kirinata. Dene kula menika sejatosipun pangejawantahipun Wahyu Widayat
obat kowe Wahyu Widaya. Yen ngono apa bener kowe Wahyu ning Kanalendra utawa Wahyu Ratu? Kasinggihan malah kalenggan menika sampun titi wancinipun kula kedah mandhap ing Marcapada badhe ngupadi panitisan kula wulun. Anglir bawane Kang Sinungwati jagatnya kinarya momong. Kinarya momong sarira tunggal. Om. Lae, kepasan Yogya ka tujuh ngene. Widayat, nganti tare wangi aku bakal suwana nang kayangan. Sejatine aku mung bakal nyuwun wahyu Widayat. Ndak suwun supaya gelem ngomongi marang momong aku ya kuwi Raden Dursasana. Mula ora perlu dadak suwan pukulan jagat Girinata ning nyatane malah ketemu ana kene. Mula kowe manut tak suwun supaya gelem ngomongi marang momong aku Dursasana ya Widayat. Pukulun nyuwun pangapunten paduka menika dewa. Mestinipun sampun pono dateng peratan bilih wahyu tumedhak ing Marcapada menika boten dipun boyong kalian sinten-sinten. Nanging kula keparingan purba wasisa utawi kamardikan amilih dateng swarga kula. Momong dateng jagatipun titah Marcapada, monggo menawi sisip lan keseluruhan anggen kula ngomongi titah yakti mboten badhe saged ngruwat saking memolo satemah badhe ambabar angkara gung. Nanging menawi cunduk jubuh lan gambuh sakti badhe ambabar katentreman ing jana loka. Pramila saestu nyuwun pangapunten yen kula mboten saged minangkani pamundhut paduka Pandya Betari. Lae ngandar-andarang dedungkur kakehan gunung sing tanpa guna Widayat. Yen kowe ora gelem ngomongi Dursasana apa kelakon tak rudha paripeksa. Yen kersa paduka mekaten monggo yen saged. Wala kelakon tak rudha paripeksa kowe Wahyu. Kayon kate yuping angin sumyak swaraning kang renggian
sang mirana mawaris lumrang gandaning puspita ae ana titi sunya madya ratri raras rumendeng akoso bacang giring angin banyu sekara meningan-meningan buku sasi sesa sirping sanggwang arto arko gumanto sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita among sanggiwang pertangga pating kang jumedhul saking brang wetan nadyan kalengan mega lan gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupi tata sing kamantan dewasaning nena wau kawuwusa wancine wis ngancik goro-goro sukra mangkara tumpamendo tete tete kalau bosomor cito anggorora koto put Domai soros patimin tuno Eko twitri catur ponco Cacap to hasto Hasto no to so hung Hung Semanten perbawaning goro-goro nanging goro-goro ingkang dumadi jagating pakliran sakti amungkin Arya ngurmati jemuduling punakawan Kilurah Semar sak peranakane ingkang samya gegojegan wonten ing ngoro rombo alon arire
Alhamdulillah tekan goro-goro. Nang ketang li goro-goro jam 1 seperapan. Omong dhewe saiki. Ora masalah, penting omong dhewe ya Mbah ya. Iki nek isih ngene iki to, isih mlaku iki kene iki isih tes tes tes. Nek sak menit wis. Apa iso meneng tekan mengko jam 3:30. Yakin ora ngawusi. Lah iya to. Orang yo yo bedek-bedekan wae apa yo rasa nembang. Ini bahannya ada omongan itu. Air, air apa yang kalau diminum bikin meninggal? Banyu apa? Air apa itu kong? Air kencing, salah gue. Anju apa? Air pegunungan sak gunungi. Iya, karep mulai. Iki apa jenenge? Ujube apa gong iki gong? Sik tak maca sik mau kae. Iki tasyakuran. Tasyakuran kitanan sing dikitanke Kang Masku pokoke. Oh, Mas Gading. Neng aja do salah tampa, mengko darani aku kitanan ping loro antek. Kasih to kanggo. Lah iya to. Yo. Ngaturake opo jenenge? Lali aku. Mangayu Bagio. Bagio ora mangkat, Baron sing mangkat. Mangkat po Bagio. Pak Bagio. Mangkat jebul. Tapi biasanya iki 2B iki bareng e. Bapak iki Bagio Baron. Ayo bedah-bedahan meneh bapak yo. Men rasa nganggo nembang ana jane ana pamundutan yo diwaca sik. Iki kepiye to? Nah, wis. Wulu kok ana gambar cewek. Wulah cewekku. Lagi bar supit. Isih nunggani tau isi saya ngerti ya saya ngerti ngerti ya ibu saya nunggani ibu saya nunggani nyuwun lagu Lintang Asmori Asmoro iki sudah transfer 500 saking waliban penggemar almarhum Pak Seno sering meresani saking YouTube. Oh nggih. Iki saking Bu Sentari PKWL saking Jeporo request Madiun Ngawi. Salam kagem Mas Gading tuen warga laras niki, Bu. Sampun masuk transfer 500.000. Yo, arep dipinangkani sing di sapa sih? Apa bedek-bedekan meneh? Ora apa-apa aku iso akeh bahan iki. Permainan apa sing marake ampuh, sing marake potok, sing butuh kekuatan akeh. Apa? Apa, Kang? Slot du. Maton iki. Anu, apa? Aduh. Wah kok lali dhewe ta aku. Catur-catur ngangkati benteng, ngangkati jaran. Lucu ta, lucu ta. Lucu. Ha.
lucu gue. Der, yo kayak dipinangkani lagu deh, terus kayak sipel, terus kayak tancap kayon, terus bubuk, besok sekolah. Besok sekolah apa pra itu? Sekolah apa pra itu? Sekolah toh? Bu, sesuk bolos ya bu. Mau es bolos di sana ini aku. Ijam papa terbang ijam piro we. Ya mengko se. Neng mobil mau. Kowe wis bolos rong dino lho sesuk iki mau karo sesuk. Terus iki sik nang mburiku kok muni. Kula wau nggih mboten mangkat tok, Bu. Oleh ya tunggal dene iki. Jarene ngantuk Ibu ngono. Ayo sekarang aku lek kowe lek sok bolosan iki sing ngajari iki to. Ah iya sing ngajari mburiku iki. Ayo kek to nembang wae. Nembang apa? Wingi dolan endi? Buneng gembira lho. Wingi wis metu kowe wingi wis ora usah ditok kemeneh. Oh iya. Sik. Om Geswan. Kancane Om. Oke. Iya. Ayo disepoti yo. Disepoti. Dispoti sampak telutur. Om. Apa? Pamundutan mau. Weh. Ayo. Ngene iki, ora isine ra. Ono. 20.000 lumayan. Kan ke Pak Gowo ya Le. Ngene sapa kene? Ngene sapa? Oh. Sapa arek ngejak apa? Arek nganu iki lho, menangkani pamundutan. Rong lagu ya Om ya. Oke. Oke. 10.000. Rong 10.000 iki 10-10. Wes lek dendurai mau. Wong ngono iki lho. Ora wis ditransferane ibu mau apa? Sok ditransfer ki wis dadi kae nggone ibu. 500.000. Ora main-main. Larang sambatan ya aku ki nyumbang ibu. Nyumbang apa? Urung lho. Ya engko. Apa Mas? Anu, Lintang Asmoro karo apa jenenge siji mau? Madiun Ngawi. Waduh, ra iso kabeh aku, sumpah. Ora. Ora iso tenan. Dijoli, Mas. Dijoli apa? Duet. Oh, duet. Aku Cak Intan. Nggih. Ayo, ayo Tan. Aku seneng. Wis entek pirang kerat, Bos. Oh, ayo sumpah aku, Pak Wisnu mau. Aku nyerah nang kene ora nyugoto wis ketrong 18 lho Mas aku ora kabon. Asli. Pedot berarti. Pedot. Oh ya tak dungung wae. Sesuk pedot ora ger ora ngajar. Oh. Terus ya. Lapor lho iki. Hah? Apa ini? Ibu mau bintang-bintang kita mau wes do lungo kendel aku. Oh iya. Nah, ini mau don aku. Mau dalang apa-apa itu. Nah iya toh. Iya. So kandangnya roh ibu. Om Kiswan 400. Mau jari 500. Wes. Medun. Cukup 400. 300 wae piye? Wes ora iso. Iso. Ayo. Ya kalau karo bapak ngira aku tak tatang gelut gedhi lho Mas. Nah aku wani kok.
rondo kempling wae. Wes. Pahit. Mister mendem rapal aku. Lah aku ora ndak ya. Ah wis mendem ya. Asli. Edan iki. Edan. Pak Pesnu e. Iki mau tak kira syukuran rabine Pak Pesnu e. Edan tenan. Tapi ayi bagus kok rabi ping telu iki. Aku rabi ping loro e dadak mlebuku joro. Setan tenan. Armadani kok piye? Hah? Armadani kok piye? Ora, aku wis pindhoe cukup. Pisan meneh. Ora, wis pindho wae. Mlebuku joro iki rekoso. Sesuk nek dadi dalang undang aja kaya aku. Ndak. Aku ki urung kondange wis gleleng. Terus aja kaya aku sepenting dadi dalang sing apik. Ngkulana pakmu, almarhum Kiseno. Aku biyen ngluwi Kiseno malah trujuke pahit banget. Langsung pedot Mas asli ya. Asli ya. Pedot tenan awe. Ora masalah. Iki nek isih ana rong botol sikat saiki. Atan haus kangen karo kowe. Bojomu sik ndi? Kebak sing ndi? Bojomu ana ora iki? Karon lamak mek mak. Karon sik ndi? Sampeyan to, Mas? Tantang. Hah? Sesuk-sesuk melu aku. Parangkusumo gelut kae. Awas asli sumpah iki pedotan ya. Ora gawe gawean aku. Ora. Hati gak jalan lho. Hati-hati lho iki kok bar iki makani pitik. Ora ya, makani kowe. Wah. Wah, mati ya. Apa-apa iki santai to Mas Gading? Santai. Ha iya iki kudu ngene iki. Memanismu hangu. Iki apa cakapane ora apal lho ya. Gunung kembar munggueng jojot. Sot kapan don kumrang beni aku nek penonton sepi ngene iki seneng aku. Seneng asik bebas bebas bebas, bebas. Ayo heeh 400 streaming lho 400 iki streaming lho iso ora masalah ora masalah ora masalah Pak Gino transfer iki Mbak Ayu ndelok lho nonton lho iki kowe ora gawe-gawe bojoku nama bilang ha iki lak streaming ora ya aku bar di WA ora bojoku ora streaming iso ndelok rekamane iso ndelok rekamane kok tak kirimi link e mengko link sutup jagelut ye. Jebul Bang Tigor panjenengan iki. Ya ora Bang Tigor ming menghargai seorang istri lho Tan. Hah? Kowe pinangka dadi wong wedok ora dihargai karo wong lanang piye? Ya Bali. Hah? Bali. Oh Bali to. Bali mulih nang ngambak. Nggone sapa? Anak nggonku. Ayo geman. Hah, lah ngopo? Ya di sapa-sapane. Hamulat si Romas Roro wis nembang wae sak iki aku ketok ini aku karo nada wis edan iki ora wis ora tanggung jawab nembang wae Mas Yodi ya. Hah? Jare 400. Wah, ya 400 ora ana keterangan saka ibu. Bu 400 lho, lho. Hah? 400. Tenan ta? Hmm? Ngene ora. Iki urusan pribadi tenan lho iki.
Iki ekonomi ku lagi sumamburat lho. Eh, ngomongnya? HWL ora blas ra pentas sih. Weh, pentas. Ora pak geter rong sasi blong. Sesok Agustus. Kesuwen. Anggepe Agustus iki lho nyaur bangku per bulan wae. Ora masalah. Iso Agustus, cepet kok Agustus iki. Ora iso. Paling kemut-kemut. Kemut-kemut. Sanang nang Jawa sapa? Adol kucing saya. Marok adol kucing. Adol kucing, bae kucing akeh kok. Oh, aku rene mau njaluk tulung Wahyu e. Takon ngampiri mergo aku ora ndedit kudu ku bensin. Ketira. Yo bensin. Yo bensin to. Tak bensin 400. Jare ora duwe duit nggo bensin. Ning rayo dadi wong dalang e aku iki. Weluh. Dalang senajan rung payu. Heeh. Oh 400 tak sembadani Wahyu. Piye? Kapan kuwi? Tak goleke sepeda. Oh. Sing duwe mobil muni kapan kuwi? Eh gelut ye. Asli ya mendem. Mendem tenan aku. Sumpah ya. Ate-ate sambatan oleh apa-apa arep apik-apik. Pak Wisnu ya ora kaya apa-apa. Tak sengaja aku urung nyumbang saiki. Jenengku tak tulis ora ana. Yo. Nontone ora rano sing membuli. Ha jejak digitale piye? Heh? Jejak digitale piye? Wis ora usah digagas. Jejak-jejak opo? Hey there. Subscribe to my channel and also press this bell icon.